terakhir kita menghaturkan duet maut. Duet maut. Ya. Sopo duet maut? Tatin karo Solikin. Ya. Oh iya to, ora ketang ming ndak pun timbayu badhe tindak pun ning nek wis Solikin ro Tatin wis ora ana tunggale. Dasare sing lanang ya musruk. Ha iya. Ya ben kon jumeneng. Ayo tak goleke viral meneh Dik Solikin. Ha iya. Men saya terkenal sapa ngerti sok wis ora gambang. Oh, ngopo? Sung-sung gamelan. Yo yo. Ayo Din. Wah, ya iki mempeng dhek pokoke nek ora karo Tatin ora. Ha iya. Wis kebacut anu, chemistry-ne wis kecekel. Chemistry, heeh. Wah. Nah, cek. Surip. Ya, deh. Sek Gen. Ya sabar dong aku. Tak benake iki. Tak benake iki. Mang tak ngerogoh liyane. Nek kene apa ning kono? Wis. Yuk wis siap, yuk. Oh, siap. Iya. Napa niki, Pak? Sak karepe, Solikin isane apa? Pesane ngapa, Kin? Apa ya? Manut aku. Lah piye? Lagu apa? Lagu lho, ora liyane lho. Pengene liyane. Isane liyane ya Kin ya. Kaya to. Adus. Adus. Ya kuwi mau. Apa? Ning rapal ya. Apa kuwi? Sik kuwi mau apa? Hah? Rondo kempling napa-napa niku. Rondo kempling kok rondo kemping. Yuk. Ah digandeng. Yuk tak gandeng ya. Alah gur dilit teh. Ya orang sida apa? Yuk, ayo weh. Tatine gaya karo kancane. Oh, karo kancane. Run sida kok wis dumuk-dumuk main. Alah mesti dilit yo. Masa duet ada. Ya mengko, rasa iki yo maine kasar iki. Sik cedak ngono lho. Ndak aku rek kowe wae yuk, ndak. Oh, kondo iki jawel-jawel to ternyata. Jak rono wong pentase nang kono. Aku tak ndono dhewe rasah digandeng. Yo nek anu lho tiba lho. Kok nek tiba lho. Ya tiba ya dijupuk. Ya kene lho. Alah kaya biasane ngene. Biasane ngapa? Lali kok piye? Aku wis ora biasa. Ah iya kok ya biasane yo Ya gandeng. Rono. Biasane munggah panggung gandengan kok. Kayak truk wae gandengan. Ayo. Nembang apa Kin? Manut Solikin kuwi sing iso apa? Sing apal apa? Rapal domongi ya. Hah? Nek rapal Kok diandel. tak dudui. Mbok saiki. Lah piye? Ana muni arep didudui kok le mempeng ora jamah. Tak dudui nggonku ye. Moh, Pak. Yo. Yo Mas yo. Yo, ndak punting ngono. Nang ning ngono. Bawa apa? Oh ya. Ha iki request kanca-kanca kowe kon Aduh iki ra bawa. bayar iki. Ayo tak tuntun bawane yo ora apa-apa. Siap. Heeh. Aja. Mengko bawa kok wis nyekel. Aku Cenanangan. Solikin ki rung bawa wis nyekel. Aja. Waduh. Ora. Ayo to rene to. Ya mengko. Diatkin, dijiatkin. Dijiatkin. Yo yakin. Aku tiba lho engko. Tiba yo aku melu Tiba yo tiba. ora apa-apa yo. Mbok angko alon-alon ora. Aja. Waduh. Turu sore. Turu sore. Saiki yo. Kaki. Nek bawahi mandhep prono Yo lho. aku pengene madhep rono Kok nek aku gelem tenan piye, Pak? Ora apa-apa. Lho, Ya. kok aku iki nek takon ya kleru kok. Kudune nek muni takon ki engko nek kono gelem tenan kuwi wangun. Ngono aku gelem tenan. Ya sakarepmu. Kowe gelem ora, Tin? Ora. Mbok gelem? Mah, Aku gelem
Suaramu ki apik kok, rasa nganglang. Anglang jagat. Rene to? Iki ki ora adegan, ora adegan. Iki gore tok-tok. Iya, iki ki ora adegan romantis kok karo nyekel-nyekel. Ora romantis to, Pak? Romantis. Romantis kok ngene. Mumpung Iki ora adegan ketoprak ning bawa tok. ya ora apa-apa ono kancane mosok dhewe. Ya tak kancani lho. Ning nyekel tangan kok. Hah? Ming yo gak aku. Alah sithik. Wong nyekel mic kuwi wae. Mbok mikmu. Nganglang jagat. Ayo. Nganglang jagat. Nyanglang jagat. Nyangking bokong. Nyang. Hop. Stop. Nyang. Piye to? Iya nang ngono wae. Ya wis kowe sing nyangking ngene aku piye? Nyangking Bokor. Bokor. Ayo bokor. Lah memang kok ora nggo R. Aku neng undamu to soalnya. Rene to? Es kono wae. Kok nek es duet aku tak rono. Ya wis, ngono ta aku. Kencanane. Canane. Ngene ngono kok areng ngerayu aku lho. Ayo ming suara ki Suarane apa-apa. wis ngobeng ngono kok. Kan suarane. Iki nek ra ngobeng. Rene. Wah, top Iya, ini. iki gere tok. Iki esuk dipedhot menontonnya iso ratusan ribu. Ini sak omong-omongnya nyebai ya. Iya. Seneng bae ah. Ayo iki wong sing di kowe iki ngapa? Kok dadi kaya lagu pop. Isi Isimu. Isine. tengah tetu. Isi. Gak aku kowe kok sing dikon. Alah, engko paron. Endi sing Ngono diparang? aku pengen ngene ngono. Apa? Sak apa-apane nggo kowe. Ayo engko ora rampung lho. Ya, Nek Ben. ora rampung diteruske sesuk lho. Ayo terus dibantu Tin kowe iki. Emah? Donga tetulak. Ngene. Iya. Iya. Wis tatin muni ngene iki. Entret iki sing nandur mari gede-gede iki sapa Entret? Jajal. Ayo, Jajal, guys. Dijajal. Piye? Ayo kowe muni Entret sing nandur mari gede-gede iki sapa? Ngono. Entek pontet. Entret. Entit ya ora ngomong. Aku iki mak senengane mancing-mancing ya kowe iki. Ayo Kowe gawe. nek nganu mancing-mancing ya. Yo gawe wis. Entret. Aku gak ngira iki. Ngono, terus sendite guyu. Iya. Ambok kuwi sesuk nek ora dijaluki wong aja dundangin. Sing nandur mari kari-kari apa Entret? Saiki Dinandur aku yo nduknya mek nyanduknya ojo nyani kemang Entret aku mung takon wae kok ngono Yo. jajal Sapa? Entret? kuwi wae engko nek sukses lah iso nembang wis Entret sing muni entet ku lho. kowe kok Ki ngapa? engko sike urung ditembungi kok wis alon-alon Kowe jelek nyosor wae. ayo Entret ayo Entet. guyu kan Iya. anak mana Eh? bindeng anak Ayo terus Dik. sing nandur mari gede-gede Sing neno aku ra iso nadane. ayo iso engko karang Sing ajar nandur pari. mari Pari gede-gede iki sapa? Entet. Entet.
nandur aku ya ya Nek nandur ki ngono kok nyek kantang. iku nandur ngono Kono lho nandure rono. kono ora ana ceblokane Bubar kamu. Gemangan Rit, aku mung takon wae kok. Ngono kuwi. Terus kok baleni meneh. Rit. Mau arep nyeblokke terus ya iki. Sing nandur lombok gede-gede sapa, Rit? Nanun ya ngono kuwi. yo Kamu die. Rasa tok sawang raine. Kuwi nek nyawang raine. Etok-etok lho kowe ngawur e. ha isone pas ngene iki soalé yo gawe sing tok-tok kowe wedi tenan Lah kowe ki yo kasar tenan no. engko nek ra kasar nesu yo gawe wis Ya apa? kowe mau sing nandur aku Entet wantet. Rit. Kuwi tembang zaman biyen kok. Lah aku ora duwang biyen e. aja nesu-nesu Yo. Entet. Guyu. iya Ora nggo. iya Apa manganyu? Bang Ayu Sing nandur lombok gede-gede iki sapa? Entet. Nandur. Ayo. nandur aku ya dek ya pengen kabeh ya dek ya ra gelem Pak Nek entet mau ngono ki apa, Pak? Ya kuwi jane ora ngono kuwi nggo dimanfaatke solikin kok. Ming Oh. ndite men juga nandur aku ya no ya pengen ape ya no ya ojo dijoli.